Alah ana tamu to. Sapa nduk kowe iki? Saya Ibu Ismiati dari Dukuh Mbetek, Desa Gondang, Kecamatan Gondang. Lah kok jenengan niku daftar teng Radio Istana menika lara-larae ceritane gimana kok daftar di Radio Istana Bu Is? Ceritanya itu dari ibu saya. Ibu saya dulu pernah ikut umroh di Radio Istana. Dia bilang, "Nduk, nek daftar umroh neng istana wae. Aku wis ngrasakno pelayanane apik. Ustate tanggung jawab. Wis to ning kono diopeni. Pokoke aja ning ndi-ndi, pokoke neng istana wae. Soalnya aku wis tak rasakno tenan." Gitu bilangnya ibu. Terus akhirnya ya udah, saya daftar di istana. Mulane tak kandhani. Yen pengen umroh kuwi nang Radio Istana Bojonegoro wis karuan jelas, aman, resmi, amanah. Aja ngandel maklar-maklar sing ngomong ngalor ngidul jluntrunge mengko malah ngerugekke sampean ya. Saiki akeh calo-calo sing berkeliaran ngono kuwi, ngelingi. Akeh sing padha kebujuk, akeh sing padha ketipu. Mula ditintingi dhisik, bener ora? Ayo, nek pingin sing bener daftare no Istana FM kene utawa no cabange Jalan Raya Jegulo sakwetane SMP Negeri 2 Soko Tuban kono lho, Nduk. Iki lho contone, rungokno to sing wis melu no Radio Istana iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ibu Sumiati dari Mori. Saya ikut umrah bersama Radio Istana Budal Guyu Mulai Guyu. Nama kula Muntina, alamat Dander Karangsono. Saya ikut umroh Radio Istana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kasno Gecek Desa Jegulo. Saya ikut umroh Radio Istana Budal Guyu Mulai Guyu. Nama saya Ibu Sri Windarwati. Alamat saya Banjarjo, Bojonegoro. Saya ikut umroh di Radio Istana. Yes. Nama saya Samining, Desa Pengantan, Kecamatan Balen. Saya ikut umroh bersama Radio Istana. Yes. Nama saya Edi Rianto, alamat Kelurahan Banjarjo, RT 17 RW 3. Saya ikut umroh di Radio Istana. Nama saya Sarpe, dari Desa Penganten Jati Cilik, Kecamatan Belen. Saya ikut umroh bersama Radio Istana. Madep mantep melu istana nek no. Budal guyu, mulai guyu pokoke. Pancen bener dulur, panjenengan pingin berangkat umroh, daftar mawon di Radio Istana FM Bojonegoro. Karuan aman, resmi, amanah, lan bahagia, didampingi, diopeni, lan dibimbing. Dengan fasilitas jarak hotel dekat, paspor, vaksin, perlengkapan lan koper, boten usah bayar alias gratis. Saat ini dibuka pendaftaran untuk pemberangkatan bulan Februari, bulan puasa, bulan Syawal, dan bulan Juli 2026. Radio Istana FM Bojonegoro juga membuka pendaftaran untuk Haji Plus 28 hari dengan masa tunggu 5 tahun, fasilitas hotel bintang 5 dan tenda VIP, juga melayani batal umroh dan batal haji. Segera daftar di studio Radio Istana FM, Jalan Mungin City nomor 148 Bojonegoro, atau juga bisa daftar di kantor cabang PT NWA, Jalan Raya Jegulo, Desa Jegulo, Kecamatan Soko Tuban. Atau Anda bisa menghubungi nomor WA 0852 1337. Asal-usul Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Ada suatu wilayah yang bernama Parang Garuda memiliki hajat menikahkan putra satu-satunya yang bernama Raden Jaseri atau Menak Jasari dengan putri Adipati Carangsaka yang bernama Dewi Ruyung Wulan. Raden Jaseri adalah pemuda dengan fisik cacat dan berwajah jelek. Dewi Ruyung Wulan bersedih karena ia tidak menyukai calon suaminya. Dalam pernikahan itu Dewi Ruyung Wulan meminta adanya pagelaran wayang dengan dalang Ki Soponyono, seorang dalang terkenal. Dewi Ruyung Wulan meminta cerita pewayangan yang ditampilkan adalah cerita sedih. Dalam pagelaran itu, Ki Soponyono mengajak dua adik perempuannya yang cantik, Ambarsari dan Ambarwati. Keduanya bertindak sebagai waranggono Swarawati. Tiba-tiba terjadi keributan. Dewi Ruyung Wulan turun dari pelaminan dan menjatuhkan diri ke pangkuan dalang Soponyono. Ia minta dibawa pergi. Ki Soponyono terkejut lalu ia mengeluarkan kesaktiannya dan melarikan diri bersama dengan Dewi Ruyung Wulan bersama kedua adiknya. Adipati Parang Garuda memerintahkan patihnya Singopadu untuk mengejar dalang Soponyono dan Dewi Ruyung Wulan. Adipati Parang Garuda sampai memporak-porandakan desa. Ki Soponyono, Dewi Ruyung Wulan, dan kedua adik dalang itu lari masuk hutan mengikuti arus sungai. Dewi Ruyung Wulan hingga melepas pakaian kebesarannya, berganti pakaian penduduk agar tidak mudah dikenali. Sampailah mereka di Dukuh Bantengan atau Trangkil, wilayah Panewon, Mojosemi. Saat itu matahari tengah bersinar terik. Karena kehausan, Ki Soponyono mengambil semangka dan mentimun di sawah sebagai obat dahaga. Mereka tidak menyadari bahwa gerak-geriknya diawasi adik pemilik sawah Panewu Sukmoyono yang bernama Raden Kembangjoyo. Sampai kemudian Ki Soponyono dan Raden Kembangjiwo berperang lantaran pencurian semangka dan mentimun. Ki Soponyono kalah sakti dibanding Raden Kembangjoyo. Kemudian keempatnya, Ki Soponyono, Dewi Ruyung Wulan dan kedua adiknya menjadi tawanan Raden Kembangjoyo. Saat Ki Soponyono mengutarakan alasannya mencuri semangka dan mentimun pada Panewu Sukmoyono, pemilik sawah itu tidak sampai hati, hingga akhirnya mereka ditampung dan dilindungi. Sebagai rasa terima kasih, Ki Soponyono mempersembahkan kedua adiknya pada Panewu untuk dijadikan hambanya. Ambarsari diperistri oleh Panewu sebagai selir, sedangkan Ambarwati diberikan pada Raden Kembangjoyo untuk dijadikan istri. Sementara Dewi Ruyung Wulan dikembalikan ke ayahandanya Adipati Carangsaka Puspo Handungjoyo. Dalam perjalanan selanjutnya, Raden Kembangjoyo berhasil mengalahkan pasukan Parang Garuda. Pasukan Raden Jaseri yang terus mengejar Dewi Ruyung Wulan. Sebagai ucapan terima kasih, Dewi Ruyung Wulan diberikan kepada Raden Kembangjoyo yang berhasil mengalahkan Adipati Parang Garuda, lalu menetap di Carangsaka menggantikan Puspo Handungjoyo sebagai pimpinan wilayah itu. Setelah diangkat menjadi Adipati Carangsaka, Raden Kembangjoyo menggabungkan 3 kadipaten, yaitu Parang Garuda, Carangsaka dan Mojosemi menjadi 1 kadipaten Pati. Nama Pati diperoleh saat Raden Kembangjoyo dan Ki Dalang Soponyono tengah meminum dawet usai membuka hutan yang dijajakan Ki Sagola. Raden Kembangjoyo terkesan dengan kesegaran dawet yang terbuat dari pati aren yang diberi santan kelapa dan gula aren. Terinspirasi dari minuman itu, kelak pembukaan hutan selesai akan diberi nama Kadipaten Pati atau Pesantenan. Itulah asal mula Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Bu,
Ibu, gapura kecamatan tak goleki kok renek to yo. Gusti Allah, lah kok lemah-lemah koyok tugu malan. Bu, wis sampean tumbasne samji apa durung pesenane bapak? Sik to, Pak, mager aku. Wong kono anak lanang ka lho. Saksik. Yo ngono kuwi. Mulane to, kok gampang lara, gampang asam urat, gampang kolesterol, penyebabe ya mung siji, males lumuh. Kan wis rutin konsumsi samji to, Pak. Lah jarene sampean samji mandi kanggo menjaga kesehatan. Tapi yo karo diimbangi gaya hidup sehat to, Bu. Ora mung turu ngono kuwi. Iya. Wes, Bu. Sampean tiang sare kasur panggonanmu. Leres dulur, jamu tetes sambung jiwa digawe saka bahan herbal pilihan kayata godhong sambung jiwa, godhong kelor lan mengkudu kang iso marasno sikil kebas krasa kandel, gringgingen, gampang kram, delamaan krasa panas, sikil gawe mlaku digluk-digluk kaya abu dengkule, linu-linu, boyok kemeng, pundak geger kaku, gulu tengeng, lengen kemeng, lemes ranek dayane, tangan kating cerkut, susah turu awak loro kabeh, lan ingkang ngrasakno asam urat, rematik, kolesterol, diabetes, mah utawi asam lambung, uga gatel-gatel mergo alergi, sedaya saged waras kanthi ngunjuk jamu tetes sambung jiwa. Dapatkan jamu tetes sambung jiwa di Radio Istana FM, Jalan Mungin Sidi nomor 148, pertigaan lapangan Singonoyo, Bojonegoro. Bisa juga Anda dapatkan di kantor pelayanan umroh MWA, Jalan Raya Jegulo, 500 meter timur SMP 2 Sokotuban. Jamu tetes sambung jiwa, tes, sehat jiwa lan rogo. Sambung jiwa, jamu tetes modern, warisan tradisi. Aduh, lara kok kaya ngene ya. Lara waras cong ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kula ya Allah, panjenengan sarasaken penyakit kula. Panjenengan paringi tombo ya Allah, ya Allah. Bila Anda mendapatkan ujian sakit dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah lah yang bisa menyembuhkannya dengan lantaran minum air Zam-Zam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, melihat air Zam-Zam adalah ibadah. Air Zam-Zam dapat menghapus berbagai dosa dan kesalahan. Dan salah satu keutamaannya adalah bahwa barang siapa yang memercikkannya ke kepala 3 kali, maka dia tidak akan terkena penyakit. Air Zam-Zam itu juga berkhasiat sesuai dengan apa yang diniatkan. Atau mungkin Anda yang saat ini terkena penyakit, minum saja air Zam-Zam. Hasil dari penelitian menunjukkan bahwa air Zam-Zam memberikan pertahanan terhadap beberapa penyakit seperti masalah nefrogenik, katarak, diabetes, dan membantu dalam stimulasi sistem reproduksi. Air Zam-Zam memiliki sifat unik untuk melawan kanker dan juga memiliki efek anti-inflamasi yang kuat. Segera dapatkan air Zam-Zam asli di Radio Istana FM Bojonegoro. Bisa juga Anda dapatkan di kantor pelayanan umroh MWA, Jalan Raya Jegulo, 500 meter timur SMP 2 Sokotuban. Asal-usul Desa Kedung Sumber, Kecamatan Temayang, Bojonegoro. Desa Kedung Sumber terdiri dari 4 dukuhan, yakni Dukuhan Kedung Sumber, Kricak, Tretes, dan Sugihan.
Zaman dahulu Kedung Sumber merupakan hutan yang tak terjamah manusia. Namun pada suatu ketika ada seorang petani dari Sugian yang merambah daerah tersebut dengan menebas pohon-pohon atau babat alas, dan tanaman yang ada di hutan itu ditebas atau dibabat untuk dijadikan pemukiman. Pada saat itu dusun Sugian dan Trete sudah menjadi pemukiman warga lebih dulu. Petani asal Sugian tersebut bernama Mbah Jambret, yang mana sekarang dikenal dengan sebuah nama sebutan Mbah Singosumber. Pada saat membabat hutan, Mbah Singosumber tidak sendiri. Beberapa orang juga turut membantunya dalam membabat hutan tersebut. Mbah Singosumber kemudian menjabat menjadi lurah pertama di desa Kedung Sumber. Nama Kedung Sumber sendiri diambil berdasarkan kondisi desa Kedung Sumber yang memiliki sumber air yang melimpah. Arti nama Kedung sendiri merupakan tempat air yang melimpah, dan sumber yang dimaksud di sini adalah sumber air. Kedung Sumber dahulu merupakan nama dari dusun Krica, namun karena beberapa alasan yang tidak diketahui, nama Kedung Sumber dijadikan nama dusun Kedung Sumber atau kerajaan. Dusun kerajaan sebelumnya memiliki nama dusun Kedung Baloh. Dikarenakan dahulu di dusun kerajaan tersebut terdapat pohon boluh yang sangat besar, bahkan untuk menebang pohon itu memakan waktu yang lama dan memerlukan bantuan banyak orang. Pohon boluh sendiri merupakan pohon yang memiliki daun hampir bulat dan hampir seperti daun pohon kapas. Sedangkan untuk nama kerajaan sendiri merupakan sebutan untuk pusat desa, yang mana di dusun Kedung Sumberlah pusat desa berada. Pada saat nama Kedung Sumber yang dulu ada di dusun Krica dipindah ke dusun Kedung Bolo, Kedung Krica diubah nama Krica karena pada zaman itu di dusun Krica banyak ditemukan pohon krica yang memiliki duri kecil-kecil. Karena alasan itulah kepala desa pada masa itu menamai dusun tersebut dengan nama Dusun Krica. Sayangnya saat ini baik pohon krica maupun pohon bolu tidak ditemukan di dua dusun itu, karena banyak lahan yang dialihfungsikan sebagai pemukiman, perkebunan dan sawah warga. Kini Mbah Singosumber dimakamkan di puncak Gunung Piling yang berada di antara Krica dan Kedung Sumber. Makam ini masih dirawat dengan baik oleh orang-orang yang di sana, yang merupakan keturunan Mbah Singosumber. Selain dusun kerajaan dan dusun Krica di desa Kedung Sumber, terdapat dusun Tretes dan Sugihan. Sejarah dusun Tretes dan Sugihan telah ada jauh sebelum adanya dusun Krica dan Kedung Sumber. Dusun ini telah dibabat dan dijadikan pemukiman penduduk pada zaman Mojopahit. Adapun dusun Tretes sendiri berada 4 km di sebelah utara dusun Kedung Sumber. Di dusun Tretes terdapat satu makam keramat yang masih terawat dengan baik. Makam ini adalah makam Mbah Joh Taruno, orang yang pertama kali membabat hutan di kawasan Tretes untuk dijadikan pemukiman warga pada zaman kerajaan Majapahit jauh sebelum Belanda ada di Indonesia. Mbah Joh Taruno berkelana bersama 4 orang saudaranya. Saat itu mereka sedang dalam pelarian dan memutuskan untuk berpencar, 2 orang ke arah Nganjuk dan yang 2 orang lagi ke arah Bojonegoro. 2 orang tersebut dikenal dengan nama Mbah Joh Taruno dan Mbah Bores. Kala itu belum ada desa-desa seperti sekarang. Yang ada hanya pepohonan dan hutan belantara. 2 bersaudara itu berpisah. Mbah Joh Taruno memutuskan untuk melanjutkan perjalanan dan beristirahat di sebuah hutan yang kemudian dibabatnya lalu dijadikan pemukiman yang kini dikenal dengan Dusun Tretes. Sedangkan Mbah Bores memilih untuk berhenti di sebuah hutan yang kini menjadi sebuah dusun yang bernama Dusun Sugihan.
Adapun penamaan Tretes sendiri karena di dusun Tretes terdapat sumber air dan kondisi geografis dusun yang dipenuhi tebing-tebing tinggi membuat sumber air tersebut mengalir ke bawah menuju pemukiman warga dan terus menetes hingga saat ini. Karena airnya yang terus menetes, maka dari itu dusun itu diberi nama Dusun Tretes yang berarti air yang terus menetes. Mbah Jotaruno dan Mbah Bores kala itu memutuskan untuk berpisah dan Mbah Bores memilih untuk berhenti di sebuah hutan yang kemudian ia babat dan untuk dijadikan tempat tinggal yang kini dikenal dengan sebutan Dusun Sugihan. Dusun Sugihan merupakan dusun terjauh yang ada di Desa Kedung Sumber, bahkan jaraknya mencapai 12 km. Perjalanan menuju Dusun Sugihan juga terbilang ekstrim karena kondisi jalan menuju Dusun Sugihan rawan longsor. Namun Dusun Sugihan juga merupakan dusun terluas yang ada di Desa Kedung Sumber. Zaman dahulu mulanya, Mbah Bores yaitu menebas pepohonan di hutan tersebut sendirian hingga pada suatu ketika ada beberapa orang yang singgah dan ikut membantu Mbah Bores memperluas wilayah dusunnya hingga menjadi pemukiman yang terbilang luas. Sedangkan penamaan Dusun Sugihan sendiri dikarenakan pada zaman itu lahan di hutan yang telah terbabat tersebut hanya dimiliki oleh beberapa orang saja. Maka dari itu dusun itu dikenal dengan sebutan Dusun Sugihan yang berasal dari bahasa Jawa yang berarti kaya. Saat ini makam Mbah Bores masih ada di Dusun Sugihan dan juga masih terawat dengan baik. Bahkan makam Mbah Bores dianggap sebagai makam keramat oleh orang-orang Dusun Sugihan. Mereka meyakini bila hendak mengadakan acara atau suatu kegiatan, mereka meminta izin dahulu ke makam itu agar acara dan hajat yang diinginkan tercapai. Namun semakin berkembangnya zaman, Dusun Sugihan sudah mulai maju dan hal seperti itu tidak lagi ada dan hanya beberapa orang saja yang melakukannya. Itulah singkat cerita asal-usul Desa Kedung Sumber, Kecamatan Temayang, Bojonegoro. Nuwun para kadang Sutrisno kerabat istana wontenipun kemawon papan dudupan jenengan menika ngaturaken pambagya wilujeng nggih. Menika sugeng pepanggihan malih wonten ing adicara INK Istana Ngudi Kaworok. Isinipun kita mangke badhe nlesik babagan sejarah, mitos, legenda lan cerita-cerita rakyat nggih. Mila kagem jenengan sami mangke ingkang kersa badhe nderek nyawiji kasumanggake saged telepon, SMS lan WA wonten nomor 081130 8130 gangsal. Siaran menika ugi saged panjenengan mirengaken mawi radio online radio istanabojonegoro.com lan saged ugi jenengan pirsani wonten channel YouTube Radio Istana Bojonegoro. Kula Ki Banu Asmara sonten menika mboten piyambakan. Menika sinaringan panjenenganipun Bapak Dalang Ki Hati Sukoco saking pun paguyuban Moyo Gatilaras Bojonegoro. Katuran pinarak sugeng dalu Bapak Dalang Ki Hati Sukoco. Sugeng dalu Mas Banu, tamtunipun sugeng dalu dumateng para pamirsa Radio Istana dhateng pundi kemawon papan dunungipun. Sanak kadang mita sentana sedulur daya monggo titik kalenggan nika sampinipun adicara INK Istana Ngudi Kawruh Mas Banu. Inggih. Kula niku nek sampean tabi ketoprak kudu ngetoprak. Nek maneh kok tanggapane iki sing nanggap iki lho ya. Marai gento ya ngilang ya. Lah menawi tanggapan mawon ngeten iki ya. Kabare gawe areng deh. Gento. Lah iya Kak ya. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Dalang Hati Sukoco. Niki tamtunipun mangke kita badhe rerembakan ngenani sejarah, mitos, legenda lan cerita-cerita rakyat. Mila
Kagem para kadang sanak kadang wontenipun pundi kemawon menawi mangke badhe nderekaken menika monggo saged telepon SMS WA lan tamtunipun dhateng nomor 081130811095 napa malih Bojonegoro nggih pinten-pinten dinten menika Jawa. Jawa nggih. Malam Jumat niku wah jan poh pinoh. Ning nggih radi ngirangi raos panas apa nang Bojonegoro iki panase mboten kaprapan. Nitik kandhane kados ngaten niki ngenane anu Pak. Janjane nek wong ki kasarane ngomong lak dadi pemimpin ki wis dinas wis ginare saka takdiring Gusti kan ngoten. Nek tiyang Jawi menika kan saben pilihan mboten pilihan presiden, pilihan apa kemawon apa lurah menika kan wonten wahyu. Nek wong Jawa ngarane pulung kan ngoten niku nggih. Sejatosipun pulung menika napa Pak? Pulung niku rupi gaib napa memang keluar dari daya kekuatan si calon itu sendiri napa pripun? Dados ngeten Mas Banu, sak pangertosan kula telu-telune ngatunggal Mas Banu. Pulung niku. Dadi pulung menika ingkang dadi calon pemimpin niku ugi pancen duwe pulung niku mila mesti seneng prihatin tan pemikirane bersih, resik kan ngoten kangge tujuan sing bersih sing resik tenan kangge kemakmuran sesuai kalih tujuane dadi pemimpin. Nah kaping kalih menika saking pemilih menika ugi ngaten pemikirane ciptane batin niku lek nglumpuk dadi siji menika sambung kalian semesta alam mila lajeng dados ngawontenaken daya gaib sing darane pulung wis pol kabeh dadi manglung. Dadi pemimpine ya menapa tujuane mimpin ki tenanan pancen kangge kemakmurane rakyat. Kaping pindhone sing milih nggih ngoten. Sing milih ndek tujuan bersih ora mung syukur kepengin kepenake dhewe contone mengarep-arep pengen didumi saben wulane ning ra gelem nyambut gawe. Lah niku. Lah lek kalih-kalihipun niku wau saged manunggal pemikiran toy cipta rasa budi lan karsane si pemimpin kalian rakyat niku saged nyawiji lajeng dipun napa umpama konek kalian alam semesta. Mila lajeng nuwuhaken daya gaib wujude kados umpamane cahaya sing murup kala wau kan ngaten. Kan niku swara Mas. Nah, swara niku kan duwe daya kan ngaten. Nggih. Nah, swara duwe daya. Swara piyambak niku nek kemecap niku duwe daya. Aku milih kae utawa pemikiran nggih niki. Diarani cipta. Niku duwe daya. Nah nek niku mlumpuk dadi siji niku saged direspon kalian semesta alam menika lajeng wujude dadi pulung kala wau. Swara sing nyawiji manglung marang sing dipilih kan ngaten. Jane nek kula niku mikir nganu Pak. Nggih. Ngenani pulung. Nggih. Kaya calon-calon ngoten niku mboten usah mikir pulung. Moro ning Jarjo niku pulunge pun nggih. Tapi saya nang Jogja ya Mas. Jane Jogja. Niki ngenani pulung piyambak niku kan rubi cahaya. Nggih. Cahaya. Ngoten niku kadang nek riyen lho Pak. Sakniki pulung ngoten niku tasik napa mboten? Sakjane nggih tasik Mas. Ning ketinggal kados riyen aturipun nek jaman biyen kan lelekan ngantos dalu ngoten niku kan ketinggal pulunge. Masalahe sakniki mergo ra ketok niku mergo wis ararsen sing pengen ngerti ya ora enek niku lho. Jane nggih tetep sami. Wonten sami, tetep sami. Daya alam swara niku ucap niku kan daya. Kan ngaten. Nggih. Nek ngaten nggih Pak. Nggih. Kula minangka nggih dados tim sukses e. Nggih. Dados aku tak goleki pulung ae Pak. Ning nggonku Mas nggih. Mangke kula paringi dop ngoten nggih. Nah, pulung ki jenenge anakku, Cek. Dados intine pulung itu adalah daya gaib. Daya gaib pun si calon itu sendiri dan suara masyarakat. Suara masyarakat sing ngepul dadi siji. Nah, menika dipun respon kalian semesta kala wau, kan ngaten ka? Menika kan dadi hawa kan. Hawa sing makempal hawane swara niku iso makempal ucap niku direspon kalian manglung dadi cahaya ngaten. Nah, pundi sing nampi mangkane kudu jumbuh kalian sing pemimpin nggih. Napa mencipta rasa budi karsane padha gampangane seimbang kalian sing milih niki wau. Direspon alam manglung tumiba ning kene sing dipilih kan ngaten. Ning pulung piyambak kok nek aturi tiang-tiang sepurien niku kok saged molah malih kadang calon A B
kula ning etan kadang kok ngulon. Lho, kok bali ning etan? Kadang kok ngulon ngoten napa pulunge dhewe iki masa bimbang apa piye Pak? Mboten ngaten nggih, nek ngoten nek dayane wong biyen niku lak rebutan to. Nggih. Rebutan pulung dadi direbut kanthi daya prihatin lek umat kan ngaten kan. Dados menika saged ugi anu Pak. Wonten kekuatan pami jenengan karo kula nyalon. Kekuatan jenengan karo kula niku kantun kiat pundi pulunge dateng pundi ngoten Pak. Nggih, ngaten pancen ngaten. Nggih. Nah, dadi jelas nek pulung niku golek sing resik janjane. Ngaten. Ngaten lho. Heeh. Nggih ana bahasane bocah saiki ning warung kopi iki jere ngene Pak. Pulung kuwi ya puluhan ewu sing digulung jarene ngono kuwi Pak ya. Iki bahasane bocah-bocah saiki mergo ora dunung ngenani pulung ngoten lho. Dados kan ngaten Mas nggih, pulung kala wau lek wis ketiban pulung kuat apa ora? Lah biasane kuat apa ora niku enten kalih. Nggih, saderenge dadi niku pulung iso oncat, akhire mboten dadi kan wonten to wis ketok gumulong iku paling dadi iki kan ngaten kan. Tibake mboten wonten malih sing kenggonan pulung kala wau dalam perjalanane mboten kiat. Nah, tegesipun apa sawise pulung wau kan resik kan. Sawise tumiba kala wau dadi pemimpin lajeng sak kepenake dhewe kan ngoten to. Sak kepenake dhewe gampangane tindak tanduk suarane ucapane mboten jumbuh kalian napa nika sing dituju lati lan pakarti mboten nyawiji ngeten lho. Oh, nggih. Matur suwun. Monggo ingkang badhe rerembakan ngenani pulung. Nah, nggih. Jenengan saged telepon SMS WA 081130811095 utawi mawi chat YouTube. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah Bagong Kidalang Rama Kidalang Hati Sukoco. Pancen leres ngendikane Bojonegoro kathah duit. Mung kedah perhatoske rakyat cilik lan ugi perlu hiburan. Mila hari jadi niki perlu uri-uri kesenian budaya kersane semarak. Oh, napa niku? Dalang lokal. Perlu tampil hari jadi Oktober 2024. Niki pengajuannya rakyat kecil saking Pak Tirtosari Ledok. Lah niku kan wicaksana Mas. Kemanggi ngoten niku wicaksana. Sapa to sing ora ngolehi dalang njabane oleh tapi dalang lokal mestine umpama wayang lho niku. Niku ya kudu dipikirake. Nek pomone reog ya reog lokal ya dipikirake. Mengko reog njaba sing luwih apik ya oleh tapi kan sing daerah piyambake kedah dipikiraken kan ngaten lho Mas. Aja nganti apa jenenge madangi njaba tapi njero malah peteng kan ngaten lho. Nah, kan ngaten nika. Nggih. Ingkang wigati tantunipun nek Pak Tirta nek kula anu napa nggih merhatosaken kait riyin menika nek wanci hari jadi mesti wonten pagelaran seni budaya. Ning nek dalang lokal winginane nggih sampun Pak saben kecamatan menika nggih. Pundi sing winginane nika? Sing ben kecamatan wonten dalang Sian Mas. Sian niku. Nek sakniki nganu Pak, dereng nggih. Dereng. Oh, dereng. Mugi-mugi para kawogan menika saged nyembadani suwunanipun para rakyat wong cilik. Tetangising para kadang seni budaya menika supados nggih dipun pikiraken. Najan to pemerintah mboten namung mikiraken niku tok kok Mas. Ning kan wonten bagiane piyambak. Nggih wonten Dinas Pariwisata lan Kebudayaan. Nggih, pancen wonten nggih. Terus nek kowe gak mikirno sing bagian kuwi terus kon mek opo? Kon ngopo? Ngoten. Apa kon golek-golek karya? Lah nggih. Heeh. Nggih. Lah saiki Pak dengan triliunan segitu umpama mengeluarkan duit paribasane 20 yuta kanggo dalang lokal, kanggo seni sanes-sanesipun mosok kok ya iman kanggo rakyat kan nggih. Heeh. Ngoten niku nek kula mangke kula matur ngeten iki wonten ingkang jawab saking ingkang berwenang ya mesti tak pikirne no. Kuwi lak ya omongane wong Jawa kuwi. Tapi mbung kombo lho ya, tapi kan ngoten. Ya muga-muga dipikirake ngoten. Nggih. Aku iki nyawang sampean iki kok ngono. Janji tanggapan sepi kok terus payus ngono. Iki mulut-mulut raneh wong digawe, Pak. Tenan. Iya. Digawe pisan pindho ki ya ngruwo. Pisan pindho nggih. Ya wong niku nanggap son. Nanggap son. Soale rong panen, Pak iki. Nggih. Matur sembah nuwun ngaten nggih. Heeh. Niki wonten saking Dander matur suwun. Salam rayu sugeng sonten live nek Radio Istana Indro Martono Sukorejo. Nggih. Mas Indro Martono. Ki wonten pitakenan saking Mbah Kung Carik Kliteh. Ning sadèrèngipun wonten ingkang telepon. Nggih. Sugeng sonten halo.
Sonten halo Mbak. Nggih sinten niki? Mbah Masiran. Nggih, wonten. Monggo napa ingkang badhe dipun tangletaken? Anu to, salam ini. Mboten salam-salam Pak. Nggih. Nggih, ngapunten mboten saged nggih. Mbah Kung Carik Klitih sugeng sonten badhe tanglet sejarahipun Sunan Bejagung Kidul kalian Bejagung Lor menika pripun Pak asal usulipun ngaten aturipun. Niku Bejagung niku tasik putra Majapahit to Mas. Dadi tasik putra saking Majapahit kan ngaten to ya. Menika pancen biyene ya diutus kan ngaten to kalian Ratu Majapahit. Nah, akhirnya seda dateng riku niku dimakami ten niku kan klebu pun penyiar siar agama Islam niku. Nah, Majapahit kan tasih Hindu lah piyambakipun menika siar agami Islam. Menika sederek Lor kali kidul kan sederek. Sederek nggih. Nggih, langkung sepuh Sunan Bejagung Lor menika langkung sepuh tinimbang Bejagung Kidul. Ning kawentar Bejagung Kidul ngoten nggih. Rikala jaman semanten kan kepanggih kalian Pak Mutri, Yai Mutri. Kanca-kanca menika cariyos bilih piyambakipun menika pancen wonten ikatan nggih. Jaman riyin menika Bejagung Kidul minangka mantunipun Bejagung Lor wonten. Saderengipun pindah Bejagung Lor nggih dateng Bejagung Kidul. Ngoten nggih. Pindahipun sesareng kalian dipun pindahaken masjidipun punika. Awit menika Pangeran Kusumohadi minangka putra Raja Majapahit Prabu Hayam Wuruk menika tindak dateng Bejagung kangge nyebaraken belajar agama Islam. Belajar agama Islam nggih. Ditampi kalian minangka santrinipun Sunan Bejagung ngoten nggih. Kusumohadi gantos nami Hasim Alamuddin. Akhiripun Kusumohadi menika dikenal dados Sunan Bejagung Kidul nerusaken dakwah mertuanipun kang netet dhateng Bejagung Kidul punika. Nggih, leres. Menika nggih nek Bejagung Lor menika naminipun Sayyid Abdullah Asyari utawi Syarif Asyari Baidowi. Ning masyarakat menika nyebut Bejagung Lor. Mbah Asyari menika dherekipun Ibrahim Asmaraqadi lan putra Jamaluddin utawi Syekh Jumadil Kubra menika. Ngoten Mbah Kung Carik. Ning wonten ugi saben-saben papan panggenan ingkang kawentar ben nggon-nggon sing kondang mesti wonten sisi negatif. Nah, pasti. Makane ten donya niki kita ten donya niki niku jane kan piwucal to. Ora enek barang sing apik dhewe ni ora enek. Dalam baik itu mesti ada sisi sing karek tiange pundi sing dipilih kan ngoten to. Dadi pasti niku. Ngoten lho. Nggih. Mboten saged dinilai namung dari luar saja kan ngoten kan. Nggih. Pancen napa nggih kita piyambak winginane kula nggih dateng Bejagung Kidul. Dateng mriko pancen nggih cariyos kados ngaten iki minangka putra saking Majapahit belajar agama Islam terus dados mantunipun Bejagung Lor menika. Ning wonten ugi ingkang napa Pak nggih? Njaluk-njaluk wonten ya. Nggih. Ngaten niku wonten ingkang nggih nyuwun-nyuwun nyimpang umpami tiyang ziarah ndongake leluhur ngoten niku duwe karep ngoten niku. Milane pribadi kan sing dateng mriko mergo wujud syukuripun menika dateng mriko kadang sok mbeleh wedhus mbeleh lah mbeleh kewan. Lah nggih pas kula teng mriko malah daging entek. Pancen ya awake sampean sing apes kok. Apes. Ngoten niku dateng papan pundi kemawon menika wonten. Nggih, pancene ngaten. Ning sejatosipun menawi mawon Pak saking kondanging para wali niku wau terus tiyang niku nyuwun berkahipun. Ning kadang sosok menika mboten kalih salaras kalian napa ingkang dados napa niku nggih. Kondanging niku wau. Nggih. Ngoten niku. Asalkan kabeh nika kala wau napa linandesan napa menika nyuwun dhateng Gusti kan ngoten to. Nggih. Kabeh iki njaluke ning Gusti. Ning ana lantarane ya nyambut gawe. Nggih. Kok nek njaluk tok ning kuburan ra nyambut gawe ya piye nek. Alah, ora krembyah ya ora mamah, Mas. Nggih. Mulane tiyang niku kedah nyambut gawe, kedah upaya budidaya. Wong menungso menika kedah ngaten dikeki apa-apa jangkep kok. Ning wong saiki iki goleki instan to, Pak. Instan sing kathah panci nggih. Mergo nganu, Pak. Apa ye?
jaman Nggih. tegese wong ki liyane iso ngene aku kudu iso ngene ora tanpa diukur dadi ukurane niku pokoke gapane piyambake gede kepinginane kan ngaten. Nah dadi digege mangsa mboten ngerti apa-apa sing instan kala wau kados ngoten nika mesti pitukane nggih berat kan ngaten. Mboten wonten nek mbiyen niku anu napa nika instan. Contoh Mas nggih, mboten wonten ceritane bayi lahir moro-moro njregenek genuk apa gede tuwa sak kula jenengan. Mesti lewate dateng kandungan cilik berangkang kan ngaten. Menika pun sastra. Nah, niku wis di napa niku nggih ngoten niku tiyang niku kudune ngaten. Sing maune nek isih cilik napa darane pun namung susune ibuke kadang sego gedang kan ngaten. Nah, napa nek bayi didulang sego sambel mboten enten kan. Nah, ning njaluke kabeh instan. Lah napa resikone nggih ngaten. Kan ngaten to? Nggih. Ngoten niku sing mboten dipikiraken. Lah. Nggih, matur sembah nuwun wonten ingkang mlebet cobi kula tampi. Niki sugeng sonten. Waalaikumsalam nggih, sinten niki? Kita harus moro. Niki sinten nggih? Nggih, matur sembah nuwun ngeten. Niki saking Junaidi Kacangan Tanglet napa ingkang dipun wastani berbudi bawa leksana, Pak? Berbudi bawa leksana nu wicaksana apa di anu ngoten. Dadi bawa leksana nu wicaksana, omonge karo napa niku tumindake padha. Dan umpamana patrape ngeten, wong berbudi bawa leksana niku ratu nggih niku ta. Niku anggo geganjar ngula wisuda kan ngeten. Mesti gandengane niku. Geganjar tegese nek pancen wong kuwi luput ya pinatrapan keluputane kan ngeten to. Ning nek wong kuwi pancen duwe napa nika budi napa andil sing gedhe tegesipun andil gedhe niku pomone nyambut gawe tenan niku yo kudu diganjar sesuai kalian gaweane kan ngeten. Berbudi bawa leksana, anggo ngangge ganjar ngula wisuda kan ngeten to. Nah niku berbudi bawa leksana. Ngoten. Nggih, matur sembah nuwun ngoten. Pitakenanipun sampun mlebet. Monggo sanesipun niki saged WA, SMS lan telepon nggih dhateng nomor 081 130 81095. Kadang-kadang Sutrisno ingkang wonten dalem niki menawi jenengan menika kok kepikiran nggih sak urip-urip kok rong tau ning Jepang ngoten nggih, sak urip-urip ora tau Jepang urung sing jenenge kembang sakura. Lah niki mumpung Jenegara ning kutha iki kembange do mekar. Lah monggo jenengan tindak teng kutha Jenegara mirsane kaya dene kutha Jepang. Kaya kembang sakura. Jan tenan indah banget. Pemene jalan Diponegoro, jalan Panglima Sudirman iku sami mekar sedaya. Sami mekar. Ning aja tambah ita lho, Mas. Iya, Aja tambah ita. Akhire sakurata. Kowe ya ora gablek duit. Nggih, sami begar niki nggih. Sami niki wah, niki apa malah jenengan menika jam gangsal sonten ngenten niki nggih. Monggo foto-foto ning aja ning tengah dalan nggih. Ning pinggir. Nggih, ning pinggir. Niki jalan Diponegoro, Jalan Pangsut niku wah luar biasa. Pokoke mekar sedaya kaya dene ning Jepang pokoke. Wis pokoke indah lah, indah. Wis suasana indah. Aja ning beduk tengange mergo panas ora kaprah. Anu dicathek Bathara Kala. Bathara Kalane kan dhuwur. Kalau ning tengah foto ning tengah celokne Pak Purnomo kok. Ya Pak Purnomo. Oh iya, mergo duwe penyakit GDK. Nggih, matur sembah nuwun ngaten menawi jenengan kok warga sakjanipun kita pengen ngertos bunga sakura mekar nggih, TB napa? TB Buya napa niku nggih. Dateng kota Bojonegoro sakmeniki sampun sami mekar. Mekar wah jan endah. Endah ana sing abang, ana sing putih wis tumblek-blek teng mriku. Wis rasane Jepang. Rasane Jepang. Sangune ki lho akeh. Ning Jenegoro cukup. Betok kresek. Yen jenengan menawi badhe ziarah kubur wis rasane cukup. Nggih. Ngaten, matur sembah nuwun, ngaten nggih. Awit sak mangke niki kan tren foto-foto ngoten niku. Tenan. Tenan Mas. Selfie wis pokoke ngetren. Nggih. Matur sembah nuwun para kadang repatisana sanesipun menawi jenengan mangke badhe nyuwun pirsa monggo babakan napa kemawon di 081130811095. Wonten pitakenan saking panjenenganipun Pak Wikto wonten ing pidalem Kasiman
Baron Skeber niku sinten, Pak? Baron Skeber niku jane rondo niku sing napa niku nalika sing ngalahne Wasis Jaya Adikusuma Mas Ban. Niku patih saking napa adipati saking Pati. Adipati saking Pati sing ngalahne nggih Baron Skeber niku. Baron Skeber niku sinten, Pak? Napa ne? Napa Mataram napa Baron Skeber zaman Mataram. Zaman Mataram. Zaman Mataram. Niku prajurit napa niku lan londo Mas, jenenge man Baron Skeber. Baron Skeber ning kondang lho niku. Nggih duwe napa nu tameng kondange Krewaja kan ngoten. Oh, tameng waja berarti kan untune gak ngarah coplok. Anu niku mboten untu Mas. Niku tamenge dodo. Nek untune ya merata. Lah waja gak untu Pak. Nggih matur suwun. Iya, pohon tabebuya ya jenenge pohon tabebuya. Do mekar. Sing pengen delok nadon delok ndang selak bengi lho. Kuwi ceblok kadang nek jam 12 bengi menika cebloke dhuwit ya. Murup. Nggih, matur sembah nuwun ngaten nggih. Sampeyan anggap kembang Dewandaru, Pak. Nggih, estu niku. Estu pokoke jenengan menika nek kula suwun teng pinggire makom pahlawan ngriku. Jenengan madhep ngetan kok nek kayak keceblokan kembang niku berarti sugih tenan. Sugih tenan. Sugih tenan. Angger madhep ngetan terus sebelahan kembang kuwi mesti sugih tenan. Syarate siji nggawa umplung. Nah, bathok apa umplung? Umplung ya bathok. Matur sembah nuwun ngaten pitakenanipun. Lajeng malih menika sugeng sonten katurut dumateng panjenenganipun sinten menika Mbak Karsih pidalem wonten ing Bluro. Napa leres riyen menika Bojonegoro distrikipun Rembang, Pak. Nyuwun pangertosan. Bojonegoro nggih leres. Dadi Bojonegoro distrik Rembang. Ngoten Mas Banu. Wau kualik Mas Banu. Baron Skeber nu sing iso ngalahke Wasis Jaya Adikusuma ngoten. Sing iso ngalahke niku nggih. Nggih. Dadi nek sing niki wau Bojonegoro distrike Rembang jaman Diponegoro perang Jawa nika Bojonegoro niku mlebet distrik Rembang Mas Ban. Nggih. Iki Mbak Jumeneng sapa sing nandur kembang sakura kuwi, Mbah? Sing nandur aku to, aku sing oleh proyek e. Aku sing tukang duduk, Pak Dalang ki sing tukang ngencepne. Tenan aku. Mas Teguh sing tulang rabu. Gentho sing ban-bon iki gentho kuwi. Aku sing tukang duduk ya. Ngono lho, Mbak. Aku ya kadang kala ya tukang kocor-kocor kuwi. Ngoten, Mbak. Ya, iya tenan kok Baron Skeber tiang Spanyol Mas. Oh, Baron Skeber iki tiang Spanyol. Long biyen ki lek ngomong kan ya londo ngono ta Mas. Oh, ngono. Ya londo. Selondo ae ngono ya. Oh, Baron Skeber ki wong Spanyol. Iya. Baron Skeber. Pas lahir kuwi aku gak roh ya. Kowe anu ape metu mlebu neh. Aku merencek. Iki matur sembah nuwun nggih lajeng malih pitakenan saking panjenenganipun sinten menika. Menawi badhe telepon 081130811095 nomor teleponipun. Ngoten nggih 081130811095 monggo nggih. Heeh. Pitakenanipun saking Pak Joyo wonten Balen. Ingkang kasebat luk dhateng keris menika napa ya Pak? Kula kok pengen mangertosi wonten luk 7, 9 lan sanesipun. Nah, luk niku dateng dapur tombak napa dateng keris niku nggih luk sing menggok-menggok niku lho Mas. Oh, sing menggok-menggok. Nah, niku kan luk. Tegese tekukan kan ngaten kan. Tekukan niku luk. Wonten tekuk napa kados biasane tekuk pinggir ngoten niku enten sing samar kan ngaten kan. Dadi niku namine luk. Nek lek niku tembang Mas. Nah, tapi gending iki dilekke kan lek. Agak lek jumeneng ngono ra ya. Nah, dadi nek luk iki keris bareng diluk. Dadi luk ngoten nggih. Kadang ki nek ati kaku diluk ya angel. Angel. Ah watu kok diluk. Luk apa meneh wong diutang. Nek iso sing ngutangi diluk kok. Iya diluk. Diutangi terus nganu kok apa wiane radioaktifno modele. Nah. Bar aktifno terus dibelno ya wis ya diangkat. Diangkat. Wong ya ngrungokno. Ya guyu Mas. Guyu wong jumeneng. Nggih, mak aja yang guyu wong jumeneng. Ngono ki nek guyu karo ditutupi lambene Mas. Nggih.
Matur sembah nuwun sanget ngaten. Wonten pitakenan malih menika saking panjenenganipun Bapak Kuncoro pidalem wonten ing MH Tamrin menika nggih. Pengen mangertosi sejarahipun Mbah Andong. Oh, Mbah Andong Sari. Andong Sari ngoten nggih. Niku napa leres bupati, Pak? Ngoten. Pancen mbiyen tumenggung Mas, tapi napa meneh dadi adipati dateng Ngurawan kan ngoten to. Nah menika napa nika sawijining adipati, dadi derajate niku adipati metaun Mas Banu. Metaun siji janjane metaun siji niku nggih Mbah Andong niku metaun siji niku. Lah metaun niku teng Ngerawan apa teng Ngraseh, Pak? Lah nggih Ngerawan nggih Ngraseh sing saknika teng Ngraseh niku. Oh iya Ngerawan ya Ngraseh Pak ya. Nah niku kan metaun niku kalau semanten dipun timbali dateng Mataram kan di bawah Mataram toh. Nah nika ning mboten purun napa sowan dianggep niku napa niku lek mbiyen ora gelem sowan nek dianggep memberontak to Mas Banu. Merong kampuh jinggo basane kan ngoten. Tapi memberontak. Lah nika kalian Panembahan Mataram atau Ratu Mataram dipun kenasihati kalian adipati wonten Madura ngrika. Ditimbali dhateng Madura dipun nasihati pomo saiki dituturi ning salah tampa. Akhirnya sang adipati napa Panembahan Madura dipun sedani kan ngoten to. Dadi buron laron ngantos piyambakipun nawur kawula kan ngoten to mbarang ngentrung sak panunggalanipun. Lah Ngerawan dipun ganti kalian putranipun Pakubono kaping kalih Raden Sasongko kan ngoten to. Nika janjane nggih metaun kalih ning teteng mriku saknika mergo ganteni metaun siji sing mlayu dadi metaun siji kan ngoten. Lah Mbah Andong kala wau ngantos dumugi ledok piyambakipun dadi tukang tambang. Nah, kan ngoten. Krama kalih Mbah Sari niku to. Nah, akhirnya dadi Andong Sari kan niku Mbah Andong kalian Mbah Sari. Kalian Mbah Sari. Dados Andong Sari. Ngoten cekake ngaten. Oh, ngoten. Wong pinunjul lah pokoke niku. Wong pinunjul. Ngoten, Pak. Nek pengin dawa ya dilakonke. Nah, nggih. Carane piye nggo gamelan nggo wayang. Wis cocok kuwi. Ngoten, Pak. Assalamualaikum Romo Ki Dalang Hadi Sukoco. Kula sanget remen menawi prasejarah Bojonegoro. Nyuwun sewu napa leres nggih. Alun-alun Bojonegoro rikala alit kula taun swidakan kan boten kan wonten ringin kembar. Napa minangka tengering sumber minyak bumi des pundi babaripun cerita Pak Tirtosari. Nggih. Nek biyen niku nek daran ringin kembar Mas Banu. Niku kaya Keraton Mataram nggih nika. Wonten napa Keraton Surakarta pamane. Niku wonten ringin kembar niku kan tandane keraton pancen manggene ten alun-alun to. Nika. Niku nek Bojonegoro niku kadipaten niku kinten kula mesti ya nek ringine ning nek kembare kula mboten ngertos nggih. Ning nek niku tandane pancen niku sawijining kadipaten. Jaman semanten kan tasik diwengku kalian napa ni keraton di bawah keraton. Mila napa bupatine nggih tasih Raden Mas Tumenggung, Raden Tumenggung kan ngaten. Ngaten nika Mas Banu. Ning nek bab niku tengere minyak nuwun sewu kula mboten ngertos, mergi mboten ngertos mbiyen wujude dateng pundi kan ngaten. Ning menika anu Mbak kan zaman riyin menika pun ana apa nggih prediksi tegese pun mangertosi ratu-ratu utawa bupati-bupati Jonegoro jaman riyin apa mak bupatine wong rakyate we ngerti nek Jonegoro ki nggone minyak nggone ning alun-alun kadang kan ngoten niku Pak. Nggih, pancen Bojonegoro menika kan mboten wonten nek setiap kota biasanya kan wonten Mas pomone desa Bojonegoro, nek Blitar enten desa Blitar kan ngaten kan. Nek Bojonegoro kan mboten. Nah, kan ngaten kan. Nika pancen mila Bojonegoro niku bojone negara Mas dadi piye-piye ya samubarang enek bojone negara niku. Wedok toh tampane wedok. Lah niku kudu dibur kan ngoten to. Iya, wedok kudu dibur lho. Jumeneng. Lah sing dibur ki sapa? Ya wong lanang. Wong lanang. Mila mboten mokal nek Bojonegoro niku sumber saking napa meneh wontenipun minyak sak panunggalanipun. Mboten namung minyak, mesti kathah Bojonegoro minjangipun kan ngoten to. Nggih. Ya mugi-mugi menika kanthi kehadiran pemimpin baru yang akan datang iki
Bojonegoro niki saged napa nggih ndadosaken makmuripun napa sedayanipun kan ngaten to. Dadi makmur niku kudune sedayanipun. Aja kadang tuntutane nuwun sewu Mas Banu. Awake dhewe dadi rakyat kadang tuntutane makmure rakyat tok. Ya pemimpine ya makmur, rakyate makmur. Dadi ngaten ora kok pemimpin sing makmur, rakyate ora makmur, ora kok rakyate sing makmur tok terus pemimpine ra makmur. Ya kudu makmur sekabehane kan ngaten. Nggih. Nah, niku baru mungkin diarani makmur tenanan. Makmur tenanan. Nek saiki ora ya. Sapa sing nyekel dhuwit kawitan kuwi ya sing Blenduk Jaya. Kaya aku Mbak Jumeneng kadang keren ya 20.000. Tenan kok. Iya, swara kok 20.000. Kono leh milan. Ngono Jumeneng ya wis seneng kok Mas. Seneng kadang dikek mie sak bungkus sing njembrintil nek kaprah. Ora kaya kae aku dikek mie sak bungkus lho ngono. Lah nek sogok petek to Pak ngono. Tenan. Ora sangguyu Jum. Dikemi keriting sitok walah gak kaprah senenge. Jeme samesem. Nggih. Matur sembah nuwun pitakenanipun menika ngenani Pak Tirto kan zaman riyin menika alun-alun wonten apa? Ringin kembar. Nggih. Niku berarti napa Pak nggih? Kados Jogja niku Mataram, zaman Mataram kan Jogja Solo niku jan utuhe Mataram kan. Mataram niku napa maringi apa peraturan. Nggih. Setiap alun-alun di bawah naungan Kerajaan Mataram harus ada ringin kembarnya. Mungkin dulu begitu, Pak. Nggih mboten saged ngaten. Contonipun umpamanipun napa nika pundi Tuban barang niku kan nggih mboten wonten kan. Nah ngaten lho. Dadi pancene beda-beda Mas nggih. Ning nek keraton panjenengan ten ringin kurung ringin sak kembaran niku enten ibaratnya gapura kan ngaten. Nggih lho, tenan to Jumeneng jere. Aku le misi tok nek ku melayu 2 kilo. Saking bungai. Ya disyukuri kan ngaten. Misi tok ndak timbang gak oleh to Jum. So nek aku nyalono gak trimo takeki mie. Ya takeki sak kayune sak omprenge. Dadi sak masake. Nek mitok ra ning kayune, ra ning omprenge, ra ning banyune ya ora iso nggodhog. Mulane so tak jangkepi ya sak renceke, sak pawone, ya sak omprenge, sak genine. Dadi ben karawan wareg ngono lho ya. Nggih. Matur sembah nuwun ngaten nggih, heeh. Wonten malih pitakenan sing napa niki Mas? Gregetke, Pak. Terus pundi? Jarine iki watu semar nang alun-alun iki ra kena dipindah to, Mas. Ngono kuwi ana daya gaepe dadi sapa sing ngangkut ora ngarahne sing kuat. Ngoten nek. Lah lek sampean dhewe sing ngangkut ya ora kuat. Nah, ning nek wis diangkat tronton nyatane mbiyen saka daerah Gundang Mas nggih. Nyatane ya pancene ya ana daya gaepe dimot ya ora angger kuat trontone kan ngoten ten. Tapi mergo kabeh kala wau iso iso napa niku frekuensine iso ditata akhiripun nggih saged kaleksanan kan ngoten nggih. Heeh, menika ngoten Mbak Jumeneng nggih. Heeh. Dadi nek jenengan pengin napa niku ngangkut watu monggo saking Gondang dibeto nggen kula ning sak truk lho ya. Mbak Jumeneng to? Iya. Kuwi kena nggo bangun to. Matur sembah nuwun ngaten pitakenanipun. Lajeng malih menika pitakenan saking panjenenganipun Pak Rian wonten dalem Ngawi. Ngawi nggih. Sugeng sonten Pak Dalang Ki Dalang nggih. Kula nyuwun pirsa napa leres jaman riyin menika Bojonegoro mboten wonten bengawanipun. Ngoten. Bengawan niku diliwati to Mas. Dadi diliwati. Biyen nggih wonten nek bengawan sing jaman kuno purba atau purba sing lewat ten Segoro Lor lho Mas. Biyen bengawan niku kan miline ten Segoro Kidul. Karena lempeng Australia niku sing saking kidul niku minggah akhiripun jomplang milipun dateng ler dateng seganten len. Biyen ning Segoro Kidul. Lah lewate nggih Bojonegoro tlatah sing sakniki kangge dateng Bojonegoro biyen nate niku mapane wonten sing sakniki dadi napa stasiun niku lho. Nah, stasiun niku biyen nggih Bengawan. Ah, ngoten. Stasiun sak ngaleri Bengawan, Pak. Bengawan nggih. Akhiripun geser dadi Ngalor kan ngaten. Nggih. Dados ya dilewati sing tlatah Bojonegoro durung enek Bojonegoro. Nggih. Ngoten lho. Dadi Pak Riyen menika nggawan iki mlakune iki ngidul. Nggih. Ora mlaku Ngalor mergo
Indek Kidul. Nggih. Dados riyen menika nggawan ki mlakune ngidul teko kidul gitu kono lah. Nggih, dadi ning segara kidul kono lah. Lah bareng ana gempa, lempeng geser munggah. Akhirnya jomplang ngalor. Sing lor indek, sing kidul dhuwur. Miline lah banyu niku mesti golek sing ndek. Akhirnya ngalor niki, Pak. Ngoten lho. Nggih, lah mulane niku. Napa? Ya mulane niku ya panggonan ilenan ki ya ning lor. Wis ning lor akhire kan ngoten. Lewat tlatah sing sakniki Bojonegoro. Zaman Erlangga kan Bojonegoro dereng enten. Saknika maksudipun kutha Bojonegoro. Ngeten to. Ning lewate sing sakniki tlatah Bojonegoro kan ngoten. Nggih. Ngoten, Pak. Nggih, dados ngoten. Niku zaman Bengawan Purba. Nggih, Bengawan Purba zaman dados riyen menika wonten banjir tahun 97 Pak ya. Nggih. Sing ra karuan gedene 97 2007. 2007 niku. Niku cara kasarane ngomong kuwi balik apa ngetoni liwatane Dek Biyen. Nggih. Dadi ngantek ndi-ndi kabeh kon ndi-ndi. Dadi pertama niki nggih niki stasiun ya zaman banjir 2007 nggih bobol ngantos Sukorejo. Mulane daerah Sukorejo ngajengi stasiun menika wonten apa Pak kapitayan praune Dampo Awang dateng Sukorejo tlatahipun kan ngaten Jambian mriko. Jambian kan mlebet Sukorejo to Mas. Mila anak cerita praune Dampo Awang. Lah prau niku mboten mungkin lewat nek mboten dateng lepen sing ageng kan ngaten. Mboten nggih. Mas Santok Sawahan Rengel sonten Pak Dalang Adi Sukoco. Inggih sonten Mas. Prau kayu teng pojok alun-alun Bojonegoro niku asline saking pundi, Pak? Nek pojok alun-alun niku mboten prau kayu Mas, wonten kayu to niku. Pojok sisih kidul kulon niku to. Niku kayu. Kayu niku dipun panggihaken dhateng Benawi niku. Ngeten. Mbah Balok niku. Mergo jenenge Balok ora wong gampangane nggih jenenge gampang alah jenenge Mbah Balok. Pancen kayune panjang sanget lan wetah kan ngoten. Jati tuwa kan ngoten. Kayu nek wong Jawa ngarani ya balokan. Balok nggih. Dawane 17 meter. Diametere 45 cm. Wis persegi lho niku. Nggih, niki panggihaken dhateng Bantaran Benawi Solo. Nggih. Taun 1994. Terus dados cagar budaya. Terus didadosaken monumen dhateng alun-alun Jonegoro. Dadi Mbah Balok niku jamanipun Bupati Pak Suyoto kan ngoten. Nggih. Milane aturipun awit wonten monumen kados ngenten iki Jonegoro wiwit zaman Londo tahun 1600-an nganti 1900 menika kawentar kayu jatinipun. Nggih. Dados menika produsen kayu jati terbesar. Nah, dateng kula imut Mas Banu. Nek sakniki kula jarang gunakne lelagon bojone kan enten lelagone. Nah, dadi kondang bojone kondang kayu jati lan bakone kan. Nah niku napa kalian banjir umpamane gampangane nek banjir nu ewoh. Nah umpamane nek pas napa ketiga niku nggih ewoh. Ning nek banjir ya ewoh kan ngoten to. Niku Bojonegoro kondange jati kalian bakone kan ngoten. Bojonegoro ngumandang nek mboten salah niku ngene. Saking Pak Tirto malih tanglet nggih Pak. Nggih. Nek ceritane Kali Pacal lan Kali Gandong sisi kilen sing ngangkai Kabupaten Jonegoro dos pundi, Pak? Nggih, pancen wonten sawijining cerita lho nggih niki. Menika Mbah Derpayuda ingkang tapa wonten Gunung Pandan kala wae merga ngayonaken putri sing jenenge Putri Gendrasari niku nganti tapa kan ngoten to. Sangkik gentur tapane sila kala wau saking suku Kiwa medal napa niku sumbere nek digaris lurus dadi kali niki napa Pacal. Sebelah kiwa pupu kiwa nika mili sing sakniki dadi Kali Gandong kan ngoten to. Nah niku nek mboten salah sing tengah niku dadi Kali Lanang kan ngoten. Mila nganti kaya napa niku wonten napa lek ngarani suwanten nggih. Besok ning antarane Kali Gandong karo Kali Pacal kok eneng geger kaya ngapa slamet kan to. Dadi wiji kan ngoten lho. Ngaten niku Kali Gandong kan Kali Pacal. Kali Pacal nggih. Dadi ana pangunen-unen ujaring para sepuh mbiyen
Pokoke sok sapa wonge manggon ning sak tengahing kali pacalan kali gandong eneng apa wae bakal aman. Mboten tengahe Mas, antarane. Oh, antarane. Nggih nek tengahing kali gandong nek ning tengah kali. Iya, Pak. Niku bakal aman. Nah, aman. Aman termasuk nek ra ndi duit ya aman datar bisa. Bener ya Mas ya, nek ra ndi duit goblok dadak nih. Wong anu Pak nggih, wong pinter kaya ngopo niku nggih. Heeh. Kados nek ora duwe ora ndi dhuwit ya mumet. Goblok dadak. Goblok dadak keplek ngono lho. Ya nggih. Dadi apa iki salah. Luwih goblok meneh Pak nih. Wong pinter ngrajiangin paribasane titel S1 S2 sampai S10 Pak nggih. Niku nek dipleki dhuwit ya goblok dadak. Goblok dadak. Ya lewalemu tenan ora iso madhep kowe mencla-mencri. Malah sing maune pikiran tuwa dadi cemlewo Mas. Tenan, Pak. Cemlewo kaya bocah lho. Bayek neh, Pak. Iki contone aku lho, Pak. Malah tak lirik wae. Pinter lho, sarjana S70 paribasane ya. Ngomongane kowe bledek makantaran. Peleki dhuwit ya wis. Wis cemlewo sisi. Berarti yang ngono Mas, pancene saiki lho jaman saiki nggih. Mbok pangkat dhuwur to, wonge sentosa, wis pomene kuat ngangkat apa kuat kaya Werkudara. Mengko ora duwe ku ya karek ketop karek apa jeneng kriya. Ngoten niku. Jaman saiki. Lah nggih, niku nggih. Wah, mila pripun kita mastani napa malih kita ngemutaken dumateng para pamireng sedaya ngadepi pilkada kedah atos-atos ngeten mawon. Ampun anut grubyuk sesuai hati nurani saja. Nggih ngaten to Pak nggih. Nggih, dados dipersani. Biasane nek saiki programe apa kan ngerti. Kudu pokoke ditintingi, dicermati tenanan. Nek iso ya kudu anu Pak napa kuwi ditirakati. Nggih ditirakati nek perlu tirakati. Tirakati. Heeh. Tirakati sing tenanan engko terus golek pulunge ya. Muga-muga pulunge iki tenan kan ngoten kan. Heeh. Engko nang aku kuwatir winginane ya ngono pilihan sing apa kuwi presiden deknane. Presiden. Jumeneng Pak nggih. Oh warak-warak aprah aku roh pulung. Ki bakal menang pulunge ke ngono. Bunganu cemelorot kok. Piye to Mas? Lah kuwi sing diri pulung ki wong kuwi apa pulung sing jeblok ora wong nyuluh kodhok ning petengan kuwi lho jarene ya pulung. Lagi lah wong nyuluh jumeneng. Nyuluh kodhok kok jare pulung. Pulung mlaku dhewe. Lah wong ning petengan sing ketok bathuke mencara mlaku dhewe. Nah, tibake wong nyuluh kodhok. Aduh, eman iki wekdalipun sampun mepet Pak nggih. Malam Minggu ngajeng utawi Sabtu ngajeng insyaallah saged pinanggih malih. Saking Pak Dalang Adi Sukoco menawi wonten ingkang badhe katuraken pepanggihan sonten menika kasumanggake Pak. Monggo. Nggih, Mas Banu lan sedaya pamirsa Radio Istana dhateng pundi papan dunungipun sanak kadang mitra sentana sedulur sedaya wekdal ingkang misahaken kula saha panjenengan wonten adicara INK sonten menika pramila menawi wonten kirang langkung tumpang sohipun anggen kula matur nyuwun gungi samudra pangaksama. Wong kang wicaksana yaiku wong kang tansah eling marang labuhaning para leluhur. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai dan menghormati jasa-jasa para pahlawannya. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Usana sugeng sunten, sugeng aso sarira, rahayu ingkang samiya pinanggih nuwun. Matur sembah nuwun panjenenganipun Bapak Dalang Ki Hadi Sukoco saking pun paguyuban Moyo Gatilaras Banjarjo Bojonegoro. Matur suwun ugi para kadang kang mirsani live YouTube sonten menika pun kesupen ingkang dereng subscribe dipun subscribe nggih. Sanesane YouTube nggih, channel YouTube-ipun naminipun Radio Istana 95 FM Official. Nggih monggo dipun padosi dhateng channel Radio Istana 95 FM Official nggih YouTube-ipun. Usana kagem panjenengan sami kagungan cerita-cerita asal usulipun desa-desa panjenengan monggo dipun kintunaken dhateng Radio Istana FM Jalan Mungin Siti 126 Bojonegoro. Usana kula Ki Banu Asmara kalihipun Bapak Dalang Ki Hadi Sukoco nyuwun pamit. Salam budaya nuwun.
Inilah asal-usul Desa Pumpungan, Kecamatan Kalitidu, Bojonegoro. Desa Pumpungan merupakan salah satu dari desa yang terletak di wilayah administrasi Kecamatan Kalitidu, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur. Sejarah terbentuknya nama Desa Pumpungan sendiri bermula dari masa kejayaan Kerajaan Malawapati. Tersebutlah dua tokoh pengembara asli Jawa menemukan daerah bebas banjir, dan di daerah itu rumah masih sangat sedikit, baru puluhan rumah. Bahkan di bagian selatan baru ada 3 surup atau 3 rumah. Penopang pokok kehidupan orang di situ berupa hasil pertanian. Itu pun dilakukan dengan sangat sederhana, yaitu membabat pohon dan semak belukar, kemudian membakar atau menyingkirkannya, selanjutnya ditanami kebutuhan mereka. Para penduduk belum banyak berpikir tentang perluasan lahan, yang memang cukup dimakan sudah merasa puas. Dua pengembara tadi, Rodipo dan Rogati, memulai membuka dan memperluas lahan pertanian, termasuk memikirkan pengairannya. Rogati bersama penduduk menebang semak belukar di bagian utara dan Rodipo di bagian selatan. Tentunya dapat kita bayangkan dan kita maklumi betapa banyaknya hambatan untuk mewujudkan impian mereka. Semak dan pepohonan yang banyak adalah tumbuhan pung, yaitu pepohonan berduri banyak mirip tumbuhan canjang, namun durinya lebih pendek. Pada waktu itu pung banyak dicari orang untuk negel atau penyambung papan perahu. Maklum perahu saat itu adalah alat transportasi utama. Setiap Rogati pergi ke selatan ingin menjenguk Rodipo jika bertemu orang sebagai sapaan. Rogati ditanya dari mana, maka dijawabnya dari Pumpungan, yang maksudnya dari daerah yang banyak pungnya. Makin sering dan banyaknya jawaban Rogati, makin terkesan bahwa tempat itu namanya Pumpungan. Rodipo di bagian selatan menemukan kesulitan, yaitu dalam upaya mengalirkan air ke utara. Di bagian dekat Belik, tanggulnya sering longsor, maka tempat itu dinamakan Sumur Jungkur. Tidak mudah bagi Rodipo untuk berjuang. Beberapa orang menganggap Rodipo telah melanggar adat, sehingga dimusuhi dan dikejar-kejar. Rodipo lari ke selatan bersembunyi di bawah pohon mojo, dekat pemukiman yang baru 3 surup. Rodipo selamat dan tempat itu diberi nama Mojo Delik, yang berarti delik atau sembunyi dekat pohon mojo. Mendengar kabar sahabatnya terganggu, Rogati bersama beberapa orang dari utara pergi ke selatan untuk melerai dan memberikan pengertian kepada orang-orang di sekitar Rodipo. Betapa perlunya perluasan lahan untuk kepentingan mereka. Sedikit demi sedikit dan seringnya Rodipo dan Rogati memberikan penjelasan. Akhirnya yang semula memusuhi balik ganti membantu. Setiap Rogati pulang ke utara, banyak teman sendiri dan orang-orang di selatan bertanya dari mana. Maka dijawabnya dari Mbelo, yang maksudnya untuk membela sahabatnya. Sehingga akhirnya daerah tempat Rodipo berjuang dinamakan Bilo. Konon makam Rogati ada ini Pumpungan. Setelah Indonesia merdeka, Desa Pumpungan telah mengalami beberapa masa kepemimpinan, yaitu masa kepemimpinan kepala desa. Tahun 1951 tidak diketahui nama kepala desa. Kemudian tahun 1952 sampai 1966 kepala desa Sudrajat.
Tahun 67 sampai 68 Joyo Jaman, 68 sampai 1980 Suparjo, 80 sampai 85 M Dawam Rekso, 85 sampai 2003 Haji Nurhadi, 2003 sampai 2009 Sukram, 2009 sampai 2020 Heri Agus Supriyanto SE, dan 2020 sampai sekarang Selamat Haryati. Itulah cerita asal-usul Desa Pumbungan, Kecamatan Kalitidu, Bojonegoro. Inilah cerita asal mula Desa Maling Mati, Kecamatan Tambak Rejo, Bojonegoro. Di Kecamatan Tambak Rejo, Kabupaten Bojonegoro ada sebuah desa yang namanya sangat unik, yaitu Desa Maling Mati. Kalau diartikan dalam bahasa Jawa berarti pencuri mati. Desa ini memiliki cerita yang unik. Awal cerita ini dari para sesepuh desa. Dahulu di daerah ini memang ada seorang pendekar yang memiliki ilmu kesaktian tinggi dan memiliki kebiasaan mencuri untuk diberikan kepada orang miskin dan yang tertimpa kemalangan. Pendekar itu bernama Maling Gentiri. Maling Gentiri itu maling yang baik hati dan budiman. Kalau mencuri tidak buat dirinya sendiri tapi buat orang miskin. Selain baik hati, Maling Gentiri juga sangat terkenal sakti. Hingga suatu saat di daerah itu kedatangan maling yang sama saktinya, dan akhirnya terjadi sebuah pertarungan sesama pendekar yang sengit. Dalam pertarungan tersebut, maling yang baru datang sumbar kepada Maling Gentiri bahwa apabila dia bisa menembus atau menusuk dirinya dengan batang pohon asem yang dijadikan tempat dia bersembunyi, maka dia akan pergi dari tempat ini. Dengan kesaktiannya, Maling Gentiri menunjukkan kehebatannya. Dengan sekali lempar menggunakan dahan pohon asem yang bisa menembus pohon asem itu mengenai maling pendatang, maka matilah maling pendatang itu. Dari kisah itu maka desa ini disebut Desa Maling Mati. Itulah cerita tentang Desa Maling Mati, Kecamatan Tambak Rejo, Bojonegoro. Inilah cerita asal mula Desa Ngunut, Kecamatan Dander, Bojonegoro. Desa Ngunut adalah desa batas Kecamatan Dander sebelah barat dengan Kecamatan Ngasem. Desa Ngunut memiliki legenda terbentuknya. Diceritakan bahwa pada zaman dahulu kala ada seorang petapa tua, yaitu petapa tua yang menjadi panutan masyarakat yang bernama Eyang Citrosuto. Beliau memiliki pengikut setia yang bernama Pangeran Joko Slining dan Roro Kembang Sore. Sampai masa kini situs pertapan Eyang Citrosuto, Pangeran Joko Slining dan Roro Kembang Sore masih dapat dilihat sampai sekarang. Situs pertapan Eyang Citrosuto berada di sebelah tenggara Sendang Grogolan. Sementara Joko Slining situs pertapaannya berada di sebelah barat Sendang Grogolan, dan situs pertapan Roro Kembang Sore berada di sebelah barat laut Sendang Grogolan. Hingga sekarang tempat-tempat inilah yang digunakan untuk acara nyadran atau manganan atau bersih desa, untuk bersedekah bumi bersama warga masyarakat sebagai bentuk rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa atas segala berkah dan rahmatnya serta karunia sebuah sendang atau mata air yang masih dinikmati anak cucu hingga sekarang. Karena pengikut Eyang Citrosuto semakin banyak dan setiap perkataan yang terdengar dari ucapannya atau dengar atau dalam bahasa Jawa kerungu dan selalu dituruti atau diturut atau anut oleh pengikutnya dan warga sekitarnya, sehingga tempat di sekitar pertapan Eyang Citrosuto diberi nama Ngunut yang berasal dari kata kerungu anut, atau dalam bahasa Indonesia yang berarti mendengar mengikuti, atau dalam bahasa Arab adalah sami'na wa atokna.
Itulah cerita singkat tentang asal mula Desa Ngunut, Kecamatan Dander, Bojonegoro. Nama saya Ibu Jainah. Mah, Bu Jainah mori karo Mbak Devi Ngablai melu umroh Radio Istana to. Loh, iya to. Alhamdulillah nek ngono, Nduk. Ayo mah, bulan November melu budal umroh bareng Radio Istana. Didelok dhisik to. Aman, resmi apa ora? Ojo angger daftar. Piye to, mah? Radio Istana iki wis pengalaman. Wis ribuan jamaah sing diberangkatke. Dadi gak usah diragukan lagi, mah. Wong Agustus wingi yo berangkatke 85 jamaah to, mah. Sik tak takon bapakmu, Pak. Piye, Pak? Iya, Bu. Radio Istana iku aman, resmi lan amanah. Rungokno to, kandhane Pak Sahari Temurjo Sumber Klasen dan Riki. Nama saya Sahari dari Dukuh Temurjo, Desa Sumber Telaseh, Kecamatan Dander. Umroh bersama Radio Istana, sangat bahagia sekali, sangat senang sekali, dan sangat khusus sekali. Dan saya pesan kepada teman-teman yang mau umroh ikut saja ke Radio Istana. Loh, wis krungu dhewe to, Bu? Iki ana pemberangkatan awal November, Bu. Paket promo Arbain 16 dino, Bu. Wah, enek paket promo Arbain 16 dino to, Pak. Yo wes, lah ayo daftar ae. Alhamdulillah, Radio Istana kembali ada pemberangkatan paket promo Umroh Arbain 16 hari. Berangkat awal November 2024. Biaya ringan, sudah termasuk paspor, vaksin meningitis, perlengkapan umroh, dan mendapatkan koper. Segera daftarkan ke Radio Istana FM, Jalan Mungin City 126 Bojonegoro. Telepon atau WA 0852 338 31337 atau bisa daftar di rumah Kiai Miftahur Rahman, Dusun Bilo, Desa Pumpungan, Kecamatan Kalitidu, Bojonegoro, dan bisa juga daftar di rumah Mbak Diah Ayu, depan cucian motor, Dusun Gambor, Desa Jegulo, Kecamatan Sokotuban. Umroh bersama Radio Istana FM, didampingi, dibimbing, dan diopeni. Aduh, lara kok kayak ngene ya. Lara waras cong ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kula ya Allah. Panjenengan sarasaken penyakit kula. Panjenengan paringi tombo ya Allah, ya Allah. Bila Anda mendapatkan ujian sakit dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah lah yang bisa menyembuhkannya dengan lantaran minum air Zam-Zam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, melihat air Zam-Zam adalah ibadah. Air Zam-Zam dapat menghapus berbagai dosa dan kesalahan. Dan salah satu keutamaannya adalah bahwa barang siapa yang memercikkannya ke kepala 3 kali, maka dia tidak akan terkena penyakit. Air Zam-Zam itu juga berkhasiat sesuai dengan apa yang diniatkan. Atau mungkin Anda yang saat ini terkena penyakit, minum saja air Zam-Zam. Hasil dari penelitian menunjukkan bahwa air Zam-Zam memberikan pertahanan terhadap beberapa penyakit seperti masalah nefrogenik, katarak, diabetes, dan membantu dalam stimulasi sistem reproduksi. Air Zam-Zam memiliki sifat unik untuk melawan kanker dan juga memiliki efek anti-inflamasi yang kuat.
Segera dapatkan air zam-zam asli di Radio Istana FM Bojonegoro, Jalan Mungin City 126 Bojonegoro. Inilah asal-usul Desa Tulungrejo, Kecamatan Trucuk, Bojonegoro. Desa Tulungrejo merupakan sebuah desa yang berada di Kecamatan Trucuk, Kabupaten Bojonegoro. Secara geografis, Desa Tulungrejo merupakan desa agraris yang sebagian besar penduduknya bermata pencarian sebagai petani. Desa Tulungrejo terbagi menjadi 3 dusun, yaitu Dusun Gedangan, Dusun Tulungrejo, dan Dusun Pandean. Dari ketiga pembagian dusun itu masing-masing punyai sejarah dan asal-muasal berbeda. Menurut sesepuh-sesepuh desa, pada saat pecah perang antara Kerajaan Pajang dan Kerajaan Mataram yang dibantu oleh tentara Belanda, akhirnya Kerajaan Pajang pecah. Putra Sutowijoyo sebagai Pangeran Pati atau Senopati Pajang yang memimpin perang. Pasukan Pangeran Pati terdesak, akhirnya lengser ke timur atau Brangwetan bersama kerabat-kerabatnya dengan kendaraan perahu. Anak buahnya disebar di daerah-daerah antara lain. Di Malu ada Mbah Timbal, di Purwosari disebut Mbah Donan, di Ngulanan atau Jantok disebut Pesarean, di Jetak disebut Mbah Ronggo, di Banjarsari disebut Wiropati, di Ledok Kulon disebut Mbah Andong Sari, di Kadung disebut Surinayan, di Kadipaten disebut Buyut Dalem, di Banjarjo disebut Mbah Berok, di Mborno disebut Mbah Mborno, dan di Tulungrejo disebut Pangeran Pati atau Gusti Raden. Dari Pangeran Pati atau Gusti Raden mempunyai perahu yang ditaruh di depan pesanggrahan, dan di depan pesanggrahan dulunya adalah Bengawan Solo, dan makam di sebelah utara yang disebut Mbah Tanwongso. Pertama kalinya Mbah Gusti Raden masuk di Desa Tulungrejo masih berupa hutan belantara yang banyak pohon jambu tulung yang kurang lebih pada tahun 1475. Bersama dengan keluarganya akhirnya menetap di tempat itu. Karena dulunya banyak hutan pohon jambu tulung dan lama-kelamaan makin banyak orang yang tinggal di tempat itu, maka semakin rejo. Dalam istilah Jawanya, akhirnya tempat tersebut dinamakan Desa Tulungrejo, dan pohon jambunya sampai sekarang pun masih banyak. Dan nama Mbah Gusti Raden sampai saat ini penduduk tidak tahu atau tidak berani menyebut nama aslinya. Dengan perjalanan di atas, maka Mbah Gusti Raden adalah orang yang pertama kali masuk atau menempati cikal bakal Desa Tulungrejo, dan sampai sekarang namanya dikenal oleh masyarakat luas. Adapun nama kepala desa pada zaman penjajahan Belanda adalah Sumojoyo, Ranu Zaman, Irin Zaman. Pada zaman Jepang ada Lurah Sujono, Lurah Kasbulah, dan tahun 1966 sampai 1990 Suparman, 1990 sampai 1999 Zaini, 1999 sampai 2008 Wiwi Witarti, 2008 sampai 2026 ada Darto SE. Itulah asal-usul Desa Tulungrejo, Kecamatan Trucuk, Bojonegoro.
Kisah dan legenda Gunung Pandan. Selain sumber daya energi, Bojonegoro juga kuat akan sumber mitos yang sengaja disemai. Tak seperti kabupaten lain yang menggunakan prasasti sebagai penentuan hari jadi, Bojonegoro menggunakan mitos, padahal Bojonegoro punya puluhan prasasti kuno. Kuatnya mitos di Bojonegoro bisa kita lihat pada banyaknya legenda yang berkembang di kawasan Gunung Pandan. Padahal Gunung Pandan merupakan pusat peradaban berbasis literatur sejarah. Ada sangat banyak data literatur yang membahas puncak pegunungan kendeng itu. Gunung Pandan merupakan gunung berapi non-aktif terletak di selatan Kabupaten Bojonegoro, di sisi utara Madiun dan Nganjuk, Jawa Timur. Pembatas 3 kabupaten ini memiliki ketinggian 897 meter di atas permukaan laut. Gunung Pandan adalah puncak dari rentetan pegunungan kendang. Menurut mitos yang sengaja disemai, Gunung Pandan merupakan tempat tinggal Hyang Derpo, seorang tabib Purwololono 1865 dan 1866. Singkat cerita, pada 1822 ia diajak ke desa Kedaton di lereng Gunung Pandan. Di sana ia mencatat terdapat makam putri bernama Gendrosari yang berada di puncak gunung. Makam itu dikelilingi tanggul setinggi 3 meter, lebar 16 meter. Sepanjang sisi tenggara terdapat tanggul begitu presisi. Di lokasi itu ia juga mencatat keberadaan sebuah patung raksasa yang dikenal dengan nama Mbah Derpo. Nah, dalam catatan Purwololono tak ada istilah Keraton Solo. Purwololono tentu tahu sejak perjanjian Giyanti 1755 Masehi, Bojonegoro merupakan bagian dari Kesultanan Yogyakarta, bukan Kasunanan Surakarta atau Keraton Solo. Sampai di sini terlihat fakta bahwa Mbah Derpo tidak berasal dari Keraton Solo. Untuk memperkuat fakta itu, tentunya kita juga bisa melihat dan membaca tulisan dari penulis Belanda bernama Roda Esinga yang dimuat dalam Nederlands Oost-Indie 1857. Dalam laporan ilmiahnya, dia menulis di puncak Gunung Pandan ia menemukan banyak benda peribadatan kaum Brahma. Salah satu spektakuler adalah patung Brahma raksasa setinggi 12 hasta atau 14 meter. Dia memperjelas, warga sekitar menyebut patung Brahma raksasa yang dikelilingi 8 pohon jambi itu dengan sebutan Kiai Derpo. Sangat mungkin Kiai Derpo adalah patung Brahma tertinggi se-Jawa saat itu. Nah, sampai saat ini sudah mulai tahu siapa itu Kiai Derpo. Iya, Kiai Derpo menurut dia adalah patung raksasa kaum Brahma Buddha Mahayana. Sosok Kiai Derpo dan Putri Gendrosari yang misterius di abad 19 Masehi itu memang bekas arca dan pendermaan kaum Buddha Mahayana yang ada di puncak Gunung Kendeng atau Gunung Pandan. Benda itu sudah ada sejak zaman Raja Airlangga Medang Kauripan. Ini sesuai informasi dari Prasasti Pucangan Sansekerta 1441 Masehi. Artinya, ratusan tahun sebelum kerajaan Majapahit tahun 1293 sampai 1597 Masehi didirikan pun, Gunung Pandan sudah masyhur sebagai pusat kaum Brahma. Apalagi Keraton Surakarta atau Keraton Solo yang baru lahir pada 1745 Masehi tentu belum ada. Dari data dan informasi itu, bahwa dengan jelas figur Kiai Derpo dan Nyai Gendrosari adalah entitas pendarmaan zaman Raja Airlangga
tahun 990 sampai 1049 Masehi. Keberadaan mereka adalah bukti betapa keberagaman dan kasanah budaya di Nusantara, khususnya Bojonegoro, memang besar dan amat masyhur. Dan belum lama tahun 1882 Masehi, patung raksasa itu diberitakan hilang tanpa jejak. Di sisi lain, memang ada kisah legenda sejarah asal-usul Gunung Pandan dan ragam misteri yang menyelimutinya menjadi sorotan utama bagi para peneliti sejarah dan mistis. Gunung Pandan memang saat ini dalam keadaan beristirahat. Gunung ini memiliki sejarah panjang yang menarik. Gunung Pandan sendiri menjadi puncak tertinggi di Pegunungan Kendeng. Di lerengnya terdapat dua waduk terkenal, yaitu Waduk Pacal dan Waduk Widasmadion. Selain menjadi gunung berapi yang sedang tidur, Gunung Pandan juga dikenal sebagai tempat yang kaya akan kehidupan hayati dan spiritual. Hutan lebat di sekitarnya dipercayai sebagai tempat keramat oleh penduduk setempat dengan berbagai cerita legenda yang beredar. Salah satu legenda sejarah yang populer adalah mengenai sosok Yang Derpo, seorang tabib sakti dari Keraton Solo di masa lalu. Konon, Yang Derpo masih bersemayam di Gunung Pandan hingga kini. Tempat pertapaannya menjadi destinasi bagi mereka mencari pertolongan alternatif, terutama dalam menghadapi penyakit yang sulit disembuhkan secara medis biasa. Di sisi lain, Nyi Gen Rosari, seorang putri dari Keraton Solo, dikisahkan bertapa di Gunung Pandan dan beri nama gunung itu berdasarkan banyaknya tanaman pohon pandan yang tumbuh di sekitarnya. Namun di balik keindahan dan legenda yang mengagumkan, Gunung Pandan juga menyimpan sejumlah pantangan dan misteri. Salah satunya adalah larangan naik ke puncak gunung dengan memakai pakaian berwarna hijau muda yang konon mengganggu selendang Nyi Gendrosari. Setiap Jumat Kliwon pada bulan Suro juga diadakan ritual sedekah bumi di puncak gunung yang merupakan tradisi turun-temurun bagi penduduk setempat. Selain legenda, kawasan hutan Gunung Pandan yang menjadi habitat bagi hewan-hewan liar, termasuk macan tutul, meskipun jumlahnya semakin berkurang. Tak hanya itu, Gunung Pandan juga menyimpan sejumlah peninggalan purbakala. Batu-batu purbakala dan situs-situs kuno ditemukan di sekitar gunung, memberikan gambaran tentang kehidupan manusia purba di masa lampau. Itulah singkat cerita mengenai asal-usul Gunung Pandan.